iki kowe menehi aku anget karo liyan ya. Yen to kowe nglakoni kesalahan dijodoh klebono lan janko pangapura. Ngestoaken dawuh Kanjeng. Merga jejere prajurit kang pinangka njaga gedung pusaka. Pusaka kuwi bentuah ana ing Kadipaten Tunjungbang. Jejeg daya Kadipaten Tunjungbang merga duweni pusaka pinangka bebentenging Kadipaten Tunjungbang. Kabeh wae prajurit ora tak dang siji moko siji kawigati padha didangeti. Kakang Patih Loropati dawuh banter men. Kadang kowe iki ndek jantung lemah aja banter-banter lho. Lali nek kula gadah tombak. Tambane apa? Saestu menika Paman. Tambane gampang. Apa? Wekno PK sing ayu ngono wis. Dalah niki. Ngenani kawula piye Kakang Patih Loropati? Kawula wonten ing Tunjungbang. Wiwit saking pucuk Gunung Mandap wonten ing Karangpradesan. Atiamu Bramu Prupindo Lapur Matu. Wonten kawula nandhang cecingrangan. Lumebet wonten ing Kutha Raja. Saben bedak-bedak kawontenaken pisoran agung. Prajurit magang minggahipun tunggal negari. Wonten ingkang wani nggotaken kursi palgan. Menika awit saking ageng lan ripun sedang dipati wonten ing Tunjung. Nanging Kakang Patih Loropati manggih hayam-hayam lan tentrem. Kuwi kudu bisa murakapi samubarange tuladane. Ngenali wewangunan apa wis tumata lan warata. Lho pripun? Napa malih mung wewangunan? Tuladanipun kados panti usada, papan pamulangan, papan panembahan sampun tumata lan warata. Sing wigati pancen kuwi. Kawulaku bisa ngerti, sing asale ora ngerti dadi ngerti. Ki merga bangku pamulangan wis diwangun. Uga papan panembah dheweke ngerti sejatine urip ora lali marang kang ndadekke awak dhewe lak kaya ngono. Kadang ku Yayi Klonomu Inggih kula Kang Mas. yen ing kadipatenmu kepiye? Sareng kula menika midhangetaken aturipun Paman Patih yen wonten ing Kadipaten Tunjungbang menika mubra-mubru boten bentenipun wonten ing Kadipaten Pudak Setekan. Kaya ngono. Senajan Kadipaten Pudak Setekan menika enggal adipatinipun anom nanging sedaya kala wau kula niku nulat dhateng panjenengan anggir panjenengan menika ngemudi pemerintahan wonten ing Kadipaten Merga rumong manungsa apa meneh salah sawijining sesembahan. Kuwi aja nganti duwe watak rumangsa bisa ning bisa ngrumangsani. Tuladane ing mangkone Kadipatene Yayi Klonomudu bisa nggayuh kencana rupi awaton bisa manunggal kawula lan menika laras. kene nganti Yayi Klonomudu dak tekake ana ing Kadipaten Tunjung. Iki arep tak jak rerembukan ngenani kapribadene Kang Mas Klonosuman. Uga Kakang Patih Loropati lan kabeh prajurit. Merga anggonku jumeneng Adipati. Iki udakara wis suwe. Ning saka rumangsaku iki aku isih duweni kekurangan. Nah, manggon kekurangan iki yen to diri kapribadenku aku ora bisa ndumuk. Nanging yen waliya iki bakal bisa lan ngerti ngendi to kekurangane Adipati Klonosewandana lak ngono. Kula niki Yo sapa wae iki senengmu. kula kapiji minangka nyandra panjenengan kanipun jeneng Dipati. Iya. Bab kekiranipun Iya. kula pitados panjenengan jeneng Dipati wonten ing Tunjungbang saged ngayomi lan ngayomi dhateng kawulanipun nanging wonten sekedhik cacatipun
ana tenan to. Lho. Wonten. Saka rumah kula mau ngarep tak kandhake. Aja rumangsa jebul aku isih duwe kekurangan. Lho, wonten. Yo napa kekurangan? Napa kinten-kintene jane payu rabi napa mboten jane? Tembungmu kok nyonyok rasaku. Lho, Aku iki dipati gagah pideksa jane. Sugih bondo donya. Lho kok anggap ora payu rabi. lan iku cacatipun iki. Oh. Panjenengan sedang dipati wonten Tujumbang niku wonten 20 taun. Lho, kok boten mikir nih bab garwa Prameswari. Ibarat ringin kembar kang nandur wonten madyaning alun-alun. Tegesipun wonten Bapa Raja kedah wonten Ibu Ratu. Kaya ngono. Upama ditembang jomplang tasih komplang. Contoh. Nganggo contoh barang iki. Sinten? Kula meleh. Contoh. Iki contoh lho. Ya. Kula sawang mriki. Lah, Iki aku mau apa, Kakang Mas? diajeng ah. Diajeng. Iki contoh lho. Oh, Ngenten pantes lho. diajeng garwanipun Kang Mas. Iya. Pantes lho mboten. Lah nek yen takon ndek garwa ngene, ambruk adipalan Tujumbang. Ampun ngaten. Iki Contoh. Kurang ajar. Karo sesembahan kok. Iki contoh malah dugang-dugangan. Apa bener kaya ngono? Yayi debati kono Menika leres, Mas. Saben pendak kula menika suwan wonten ngersa panjenengan. Kathahipun kawula panjenengan menika bab perkawis garwa Prameswari. Menika kakirangan panjenengan menika. Ya, Mas. Matur nuwun dene Kakang Patih Klonopati lan Yayi Klono. Wis menehi pinemu manggon kekurangan. Nah, iki dina wis ana padikan wanita sing bakal tak jak urip bebrayan. Tak angkat pinangka garwa Prameswari niku. Sampun wonten padikan Iya, wanita. nek dudu contoh. Wonten niku contoh. Contoh. Nggih. Lajeng sinten, Kang? Wanita kuwi mau Galuh Candra Kirana. Galuh Candra Kirana. Mas Adipati. Yayi Adipati. Ngantos kula menika purun suwan wonten ngersa panjenengan. Panjenengan ngertos piyambak yen kula menika dados Adipati nggih tasih muda dereng gadhahi garwa Prameswari. Uga pengin palakrama. Nggih. Jur wanita ngendilan sapa ya? Wanita ingkang kula tresnani menika nggih Galuh Candra Kirana. Belum. Makirin. Panjenengan kekalih menika klebet sesembahan wonten ing Tujumbang lan wonten ing Pudak Setegal. Jeneng Bupati mbok kala-kala nonton TV maca Al-Qur'an. Koran. Wah, Karepe iki piye karepe? lho. Mbok nyuling-nyuling pawarta. Mongko pawarta wau sampun sumebar wonten ing jagat Tujumbang lan Pudak Tegal. Menawi Galuh Candra Kirana menika sampun kawengku priya. Wis ngene garwa. Lho. Saya kabar kene tampi Galuh Candra Kirana menika sampun ngandhut. Jur sapa garwan? Lho, putra Nalendra Jenggala Panji Asmara Bangun. Inu Kertopati. Sabar Yayi. mawon. Inggih, Mas. Senajan Galuh Candra Kirana menika sampun dipun wengku salah sawetipun priya. Iya. Panji Asmara Bangun niki sesanti kula. Rening kula menika dados Adipati rak dereng kondang. Kados pundi anggen kula jagat kondang yen boten trebut marang bojone Cocok sarujuk yen kaya ngono. Ora mung kuwe. Napa, Kang? Aku go pengen netes sepira kadegayanku. Nggih. Arep golek-golek perkara. Lah ngaten. Iki tak
kanggo jalari patihku kira-kira piye? Lah, Jenengan kok anggen kuyung mawon. Lah piye? Cetha Galuh Candrakrara iku sampun gadhahi garwa. Kok ajeng sampean rebuat? Lho niki lho. Niki, mengke nek garwane mboten nrimake mesti golek perkara. Mula aku pengen mikiri perkara, aku pengen neter kajedayanmu. Lho emetaken lho. Piye? Selawase kula perang niku mboten ate Mula menang. iki kok kudu menang. Paman Pate, selawase panjenengan menika perang boten menang. Eh. Niki wonten pepatih kula, mbok menawi sesarengan panjenengan menika saged unggul. Nah, Dipake jenengan pundi? Nggih. Alah, wis kene yo, kabeh prajurit. Dereke nglamar Galuh Candrakirana ning kraton Jogala meneh. Ayo, Penganten. lamar Galuh Sesarengan. Candrakirana. Ayo, ayo.